Wilujeng dalu Mas Lendro. Wilujeng dalu Mbak Cangik, Mbak Limbuk. Nah, berangkat saking Bojonegoro napa sampun ngelantur ngelayap king pundi ngoten? Kula saking Blora Pak, Jawi Tengah. Wah, Blora. Kala wau saking dalem tabuh setengah kalih kula. Hah? Setengah kalih. Pirang jam kok kene kok? 5 jam Pak, dugi mriki pun ket wau kula kok. Melampah-melampah wonten Sukorame mriki. Nah. Suka seneng rame niku wis ngandhake napa niku gayeng dadi akeh ramene desa mriki nggih. Heeh. Dos pundi panjenengan kabaripun rak sehat to Pak? Panggah sehat disyukuri kita tetap semangat dan selalu sehat lan waras. Leres. Wah, dalang niku sing hebat untuk wilayah sekarang. Tepatnya di Jawa Timur dalang laris kondang niku setunggal ping jenengan lho Pak. Lah wis ora usah lek ning ngarepe Pake ngalembono sing kaya ngono kuwi. Saestu kula kok mboten ngalembono kali panjenengan menika mboten. Mon kula teliti bilih tanggapan 1 bulan menika nek mboten lepat pikantuk kali dosa nggih to Pak. Alhamdulillah nggih. Leres atur panjenengan menawi dalang menika sak menika kedah beto sinden sing nom-nom. Nah, kudu sing ayu-ayu. Saiki sampeyan nggih umpama wektu sebagai pelawak leres bintang tamu terus mayang roh sinden iki tuwa-tuwa rasamu piye? Alah kudu mulih mawon kula. Mulane kuwi pancen niku nggih Pak. Markawe sinden niku kan apa-apa? Sinden apa? Kowe iku teng kene wong loro lho. Ora iso bengi aku melok Pak Minto kok nggih Pak nggih. Heeh. Iki kula mawon lho Pak upami dalu punika kok mboten diblonjo, mboten dibayar kali Pak Lurah. Kula ikhlas sing penting kula ngertos sindene jenengan. Nah, kaya ngono. Seniman iki mboten diitung saka finansial atau aku ndak petung karo Mas Andi, aku petungku karo Mas Lendro. Kono melu sapa ya wis ben. Nggih, kula derek jenengan. Sing to, kowe sing nelpon sapa? Lho, sing nelpon sampean. Lho, lah kula sing nelpon sinten, Pak? Ora ngerti aku ora nelpon awakmu. Lho, lah kok teko kene? Lho, lah sing ngakon sapa nek kula ngoten kalih Kyai Sukorame pun keluarga, Pak. Kula niku ditelepon Bu Srini. Garwanipun panjenengan Mas, tanggal 16 Mei, Pake mayang ning Sukorame Trenggalek. Lah nek kula teng mriki, budal mriki. Ning aku ora petung karo awakmu kok sing tak bel iki Slendro kok. Aku dibel bapak. Sik, saiki kowe mau dipetung karo sapa? Bu Srini. Bu Srini le telepon piye? Mas, tanggal 16 Mei Pak minto Pake mayang ning ngene Sukorame Trenggalek. Sampeyan nyusulo. Lah kok dandan kowe?
Lapo kowe Jelas masak? to. Kowe tekan ngene iki mung kon nyusul. Lah kok kowe dandan. Kowe iki kon nonton Pak Minto mayang lah kok nganggo jarik barang kowe latihan edan piye? Mosok ada Tuban tekan Sukorame mek ndelok wayang. Lho, ya ning YouTube yo iso lho. Sik, Bu Sri ini le dawuh piye? Mas tanggal 16 Mei Pak mayang ning Sukorame Trenggalek. Kowe longgar? Sampean longgar Bu, nyusulo Mas. Nah, lak kon mung nyusul to. Ora kon dandan to? Dene perkara awakmu munggah panggung danggel dadan kuwi dudu urusanku mung karo Slendro. Kowe kon nyusul karo ibuke. Anu Pak Lurah. Nyuwun sewu perangkat jenengan ken urunan 10.000-an, Pak. Lho, lagi apa? Transport bis. Arep ngemis. Ngemis dagelan kok ngemis. Lah piye adu-adu saka Tuban ora bayaran ya bosok tanggungan BRI wis akeh. Lah Rumangsane. Nek- Lho jeng dalu Pak Lurah, Pak Lurah sapa? Pak Lurah Muhammad Samsu Kretek. Lho ki kok ngawur lah ngeten iki lho Pak. sik to. Ngeten Wong iki iki lho. sing santun. Lah kowe iki rene wis ora dikon dagel, malah dandan ngomongnya kok ngawur. Nggih to, Pak? Asmane sapa? Pak Muhammad Samsu. Nah, kula niku nate panggih kali Pak Samsu nalika pengajian. Oh, wonten pengaosan. Heeh, sakniki wis kelakon ditimbali sowaning Balai Desa Sukorame. Sukorame. Alhamdulillah Pak, kula berangkat keng Tuban jam 3, dugi mriki wau jam 09 mobil langsung parkir ning halaman Balai Desa. Betul. Kula metu ke mobil masak Allah, Piye, Mas? banyu tok isine. Lho, Lah kok banyu tok iki lho. udan deres kaya ngono kok. Wajibe disyukuri. Untung-untung sik udan banyu lek ngantek udan watu ora mecahke ndasmu jajal. Nggih, Alah matur mboten suwun. saged pecah niki Pak wong wis ora enek apa-apane kok ming das-das tok. Oh, kopong to kuwi. Nggih, matur suwun Pak Lurah pun diudani. Kok Pak sik. Kok Pak Lurah diudani Masih ngomong sampun diparingi Jawa. Jawa, Jawa barokah. amin. Kula terus terang, kula teng mriki Pak Minto. Piye, Mas? Kula niku metuki badhe kangen kalih kenalan kula. Sapa? Oh, jenengan boten pirsa. Lho, Ora lho wong adoh. Bu Genuk, Bu Genuk ki sapa? bojone Bayan, bojone Jedot. Wah, niku buka warung teng Pinka niku Pak. Wah, rambutnya abang. Kene seragane Lah. monggo Mas, kesane Lah napa? termasuk gaul to kuwi. Lah gaul, mau teng mriki gawe jilbab kuning, Pak. Lah Lah kok Wah. apa kok ngangge jilbab kuning? ya nutupi rambutnya sing abang. Wah, pas lho. Piye Bu Genuk iki? Bener rambutnya abang, Heeh. Pak Lurah rambutnya putih, jejer karek ngerek. Lho. Kok ngerek kaya gendera ae lho iki kok. Wah, jan niku saestu Pak grapyak ya, Pak. Bu Genuk ya, Mas? Heeh, ngersake napa, Mas? Jenengan mampir Pak teng Pinka, Pak. Tekine Bu Genuk. Apa? Ngersake napa, Mas? Apa, Mas? Kopi susu, Bu. Oh, enak lho, Mas, kopi susu iki. Kopine mesti ngejak melek. Susune. Mbuh pikiran dhewe. Kok pikir deh. Nah aku ya nuwun sewu lho Pak Minto nek kula niki nggih duwe Mas teng mriki nggih sukses. Sapa? Malah saya-saya karo ya beliaunya menika ngastu anggota DPR. Sapa? Panjenenganipun Mas Adit Patoni. Lho, iki kaya Masku dhewe iki. Sing lenggah wonten mriki Kowe beliaunya kok iku. jelas ra kenal kowe. Lho, piantun mriki iku Mas Adit Fatoni anggota DPR fraksi Gerindra. Iya. Ora kenal Adit Fatoni, ra kenal. Pirsa piantun Sukorame iki. Kene ngertine bondet. Kowe ora tau ngerti lho. Lah Mas Bondet karo aku iki kanca plek. Sadurunge dadi DPR karo aku ning Gunung Bolo ora tau mulai. Tah, ngawur iki kok. Nyapa to kowe? Lapo panjenenganipun Mas Bondet kok yayan teko Gunung Bolo iki lho. Apa salah? Ya salah toh Mas, ku tempat lokalisasi tidak boleh Mas. Ngono ku pikiranmu sing negatif. Kok iso negatif? Mas Bondet ning kono ning Gunung Bolo iku ora kok bertindak negatif ki ora. Ning menehi sosialisasi bahwa di Kabupaten Trenggalek itu harus bersih dari yang namanya komplek prostitusi dan juga lokalisasi. Sik, lek sosialisasi ning endi? Tenggene Gunung Bolo mriki. Bolo ki wilayah ngendi? Bolo nggih Tulungagung. Ya Tulungagung dewan galak kok sosialisasi ning Tulungagung. Awalnya sosialisasi terus nginep, Pak. Iki kok ngawur. Ora ning Trenggalek ora ana komplek. Betul sekali Wong Mas. saiki komplek wis ra usum, Pak. Saniki usume online. Dadi Ngawur iki malah nemen tidak boleh namanya itu Mas. wah, kula nembe pisan iki Pak teng Sukorame. Heeh. Awakmu to Mas. Grapyak Bali desane hebat. Hebat. Wah, Padha karo balai desaku. Wah, jenengan mau dibangun nggih? Wis. Wah, hebat. Piye-piye kok guyu? Kowe coben sowaning rejo tangan ning kene balai desane Pak Minto. Lah piye? Tingkat Ya kaya kene ya sekolah. keramik. Padha. Aku mlebu dilebok ning ruangane Pak Carik. Eh.
Sapa sing ngomong? Sing tingkat omong sapa sing tingkat? Niki lho Pak sing tingkat. Sing tingkat duduk balai desaku. Niki lho Pak niki Sukorame. Ora lek mahku sing tingkat duduk balai desaku. Lah napa? Sing tingkat bojoku. Lho, Lho kok saged? Tingkat welute tingkat. Welute. oh, muni nek gemoy ngono lho. Balik desane tingkat. tingkat. Awake dhewe dandan ning ruangane Pak Carik. Dipasangine cowili. Mune krok kalah rek mbok yo dibuak kalau dipasangine iki. Kowe iki sing ora ngerti aturan pemerintah desa nggih Pak. Nah. Apa? Saya-saya sekarang itu efisiensi anggaran. Napa Pak? Sik. Efisiensi anggaran. Epilepsi. Epilepsi ki wong koclok sing ora. Efisiensi anggaran. Lah iya kuwi apa? Cepet efisiensi anggaran. Epilepsi. Efisiensi anggaran iki lho Mas. Yo tapi ora nemen Mas. Sing aneh namung setunggal Pak. Apa Mas? Jedinge kamar mandi. Sabun anyar tengahe bolong. Kira-kira iki digawe apa? Lah aku mikir sabun kok tengahe bolong iki perangkat kene bareng apa ngono. Wis salah, sebab apa sabune bolong. Nyapa? Nggo nutupi kunci mau sing bolong. Oh iya. Jedinge mboten wonten kancinge, Pak. Iya. Jadi aku nguyuh karo kene kalau cur kene koyo kirik. Tapi yo hebat lho Mas Nuwun sewu nggih Pak. Hebat. Wah, kerukunan kekompakan warga antaraning perangkat karo warga desa menunjukkan guyub rukun desa Menunjukkan kekompakan. betul. Desa nomor 2 terbesar di Kecamatan Gandusari. Iki Mas, Sukorame iki Sukorame desa. Ora lho. Aku ki nggumun. Kowe iki ning ngendi nggen ndagel kok kaya pegawai statistik lho, ngerti penduduk, ngerti jumlah penduduk DPT-ne pira, jumlah keseluruhan pira. Ben akrab kalih perangkat mriki Pak. Berarti sakdurunge sampean tekan kene iki wit isuk utawa beduk wis mubeng desa. Nggih. Kene iki Sukorame, kuwi terdiri dari 6 dusun. 6 dusun lho Pak. Wah, Apal elok, kene. elok. 13 RW, RT-ne 29, jumlah penduduke 6.244, rondone 563. Ngantos apal Pak kula, Pak. Ora ngono, kowe dagelan kok nganti apal rondo to Mas? Survei, Mas. Ya survei ning aja ngina rondo. Rondone mbok ina ki atine lara, apa meneh mbok dak siya. Yen kowe mbok dak siya, yen kowe ora trima mbok dititip ning balai desa. Ben dipangan kami tuwa. Kami tuwa sapa? Kami tuwa Jamini. Woro masaku. Malam hari ini menika adicaranipun tasakuran Tasakuran memetri desa sedekah bumi. Nggih, leres. Caos syukur marang Gusti kang ngakarya jagat. Leres Mbak Cangik, sapa sing gelem syukur bakal ditambah nikmate, dene wong sing kupur bakal entuk adab sing luwih pedhi. Menika sampun wonten dalilipun Mbak Piye, Cangik coba? menawi mboten lepat. La in sakartum la azidanakum wala in kafartum inna adabila sadi. Pucet-pucet ora mudeng iki ora paham iki. Nah, Apa, Mas? kuwi. Bismillahirrahmanirrahim. La in sakartum la azidanakum wala in kafartum inna adabila sadi. Wong sing gelem syukur bakal ditambah nikmate, dene wong sing kupur bakal entuk adab sing luwih pedhi. Dadi wong sing gelem syukur mesti entuk barokah. Entuk barokah. Kowe ngerti barokah kuwi apa? Barokah niku nggih hidayah nggih Pak nggih. Barokah kuwi hidayah saka Gusti Allah Ta'ala Alah. krana wong kang wis gelem syukur kuwi njur diwehi berkah. Salah keliru. Anu- Barokah kok hidayah. Anugerah Mas. Anugerah apa? Barokah iku ora kok anugerah. Lah apa? Barokah kuwi warung. Iki lho, warung barokah. Iki lho Pak jenengan. Tulisane gedhi iki lho, pasar jengke. Wong ngono kok ora ngerti. Iki lho gedine barokah, warung barokah. Alah, Barokah warung anugerah. bajire ti lah mbok sing masang banner mbok disuwek sik mau to yo. Barokah anugerah hidayah saka Gusti Allah. Barokahi warung iki lho, pasar Ora lho. jengke menerima pesanan 081355955153. Iki lho telpone. Lah ya matamu ya roh lho kuwi. Lah niki bekas maling lho Pak, dadi ya apal iku lho. Kowe iku ngono iku. Anugerah barokah warung. Saiki lho kok iso ngerti-ngertine lho Pak. Sing dikarepe Iki mengko lek ngantek terus sepsi omongane Andi, Nggih. wong kene mesti moh syukur karo Gusti mergo dianggep wong syukur ki warung pecel. warung barokah. Ayo piye iki? Jadi ana pengajian jenengan niku kudu sregep syukur ben entuk barokah. Kamangka barokah kuwi warung. Entuk-entukane ya nasi pecel, nasi rawon, soto niku, Pak. Duh,
Lah Sing iki. dikarepne iki ora ngoten niku lho Mas Andi Nggih, nggih Pak maksudnya Minto. piye? Wong sing gelem syukur ku bakal ditambah nikmate. Contone iki ngeten mawon. Wong sing gelem nyenengke wong kaya warga Sukorame, ngeten iki nyukuri senyenengke wong akeh. Padha karo sok ben iki munggah swarga. Contone sapa? Lho, warga mriki gelem nanggap wayang mirsani akeh nyenengne wong akeh swarga. Pak Minto dadi dalang nyenengke pamirsa, nyenengke yoga swarga. Sinden-sinden suarane apik nyenengne wong akeh swarga. Nah, kuwi. Dadi Mergo sapa gawe seneng ing liyan. gawe senenge wong akeh mesti mlebu Swarga. Wong sampeyan iki lagi ikrok loro lho kok wis nuturi aku. Sik. Kuwi pancen wis ana pangunan-unan dawing para pinter. Wong sing gelem nyenengke liyan, kuwi perangane wong sing bakal mlebu ing swarga. Dadi sing Mergo wong susah dadi bungah. sing nyenengke wong akeh mesti mlebu Mesti. yo durung karuan. Karuan to Mas. Yo Wis kuwi durung karuan lho Mas. wis mesti wis. Ora lho iki jane ajaranmu ki apa kok beda karo kancane jane. Nek niki kula tentang, Pak. Kula gak setuju. Gawe senenge wong akeh mesti mlebu Swarga. Sampeyan- Mergo ngibadah. Sampeyan pikir cah wedok sing nggone Gunung Bolo kuwi nyenengke wong akeh. Gek murah 200.000 rong dina ora wengi sak pijete. Jajan mlebu swarga apa ora? Sampeyan nate mriku mboten? Murah. Ah, kurang gaul sampeyan iki. Aku tau liwat ning ngarepe kono, Mas. Piye? Ana cah wedok rambute dawa. Rambute dirembiak. Heeh, dirembiak. Heeh. Lah kok aku diceluk. Celuk piye Mas? Mas Tanjung Perak kapale kobong. Oh. Monggo pinarak kamare kosong. Aku terus ora gelem kalah no. Kowe piye Mas? Tuku duku katutan susu. Maksude Mangke kula mriku kali Pak Samsu. Pak Samsu itu kono dolanan lato-lato. Dadi Mas tak ngawur kok. Ngawur sik to tak omongi. Tak omongi ya. Nyun sewu nggih Pak Minto. Niki si gundul kula omongani. Wong iki ora duwe rambut ki rambut sirahe ngeten iki kemeluk. Mas tak omongi ya. Kowe aja ngawur sak gelem ning Gunung Bolo kae. Anane nyambut gawe kono iku mergo mawa pamrih golek duit mudeng apa ora iki dong apa ora. oh dadi sing golek duit. Mawa pamrih golek duit ki somben neraka. Oh dadi nek sut nyenengke wong akeh kudu Sing ikhlas ora nganggo duit. nggih ngaten to, Pak? Nek nyenengke wong akeh kudu ikhlas tanpa pamrih. Tanpa pamrih mesti. Kudune pancen ikhlas sing tanpa pamrih. Dadi ora arep-arep duit. Ora duwe arep-arepan kuwi wong sing bakal mlebu swarga mergo ikhlas. Oh dadi jenengan teng mriki nyenengke wong akeh mboten? Nyenengke wong akeh. Lah ning ngono sampean kok bengi bar mayang sesuk mulih ora nampa bayaran. Sampean ikhlas. Ikhlas. Sesuk ora nampa bayaran aku ikhlas. Lho, sampean ikhlas. Ikhlas. Lah Ikhlas sebabe? Lunas. Jenengan wis lunas. Wis. Lah kowe? Aku lunas ikhlas. Lho, lah kok durung? Lah neraka kowe neraka. Neraka ora melu rombongan kene, mulane sapa kowe sing ngebel? Kowe mergo mawa pamrih kowe aku ikhlas. Kowe ikhlas. Ikhlas. Sampean Ikhlas. mlebune Swarga. Swarga. aku ora Ora ikhlas neraka. ning swarga dan kumpul swarga. Lho. Swarga nggoni wong loro aku ora apa-apa, aku tak ning neraka. Ning iling-ilingen. Kowe ning surga nyumet rokok kok nyilih geni saka neraka, tak tapuk cangkemmu pisan kowe. Kecuten ya wis wong loro. Ayo. Awake dhewe wis nggawa rek. Ora nyilih geni neraka. Geni ning neraka. Tapi aku wis nggawa dhewe Napa reke? reke. Rek pundi cobi? Sipo. Lho, sipo. Sipo. Piye gayane sipo mangane gaplek wae kok sipo. Kowe ra Sipo niku korek larang Pak niku. Dalang kok. dalang tur nggih lurah lho Pak aja nyepelekke. Piro regane? Apa padha regane gong gedhe? Sipo ki piro jajal piro? Paling gak sing asli niku Ha. 1.700.000. 1.700.000 lho beri gong beri lho 4,5 juta. Lho, kowe ngerti apa ora? Kowe belangkon ngeten iki sing Nah. diatur Pak Minto kira 7 juta. Lah. Nggih Pak nggih. Heeh. Beskap sing dingge ini Mas Amro 3 juta Mas. Lah jare iki 2 juta nggih Pak nggih. Heeh. Mudhe ora? Kowe nyuwun sewu. Jenengan tanggapan paling larang pinten? Enten 60 yuta? Lho, 70 yuta enten? 70 yuta enten? Ora, Pinten 100 yuta? ora. Lah pinten? 40. 40 niku nggawa gamelan yoga sinden. Heeh. Alah sik kalah kondang karo aku. Lho. Kula wingi tanggapan teng BRI ora nggawa sapa-sapa payu 80 yuta, Pak.
Sampeyan pamer kaya ngono tapi tanggapan 50 juta swidak yuta sik nggawa gamelan yoga sinden. Sik to kowe tanggapan ning BRI kok payu 80 juta ki lho. Ora nggawa penyanyi, ora nggawa pesinden, ora nggawa gamelan. Son Ora nggawa musik Mas. ora nggawa. Lah kok payu 80 yuta. Nggawa sertifikat omah. Payu 80, Pak. Asli, Pak. Mas. Sampeyan pengen solusi lho Pak iki. Ndak aku ndak sir aku. Penake le nampa, abote le nyaur. Sing salah niku sampean. Lah kok Kon ditagih kok bingung lho. Lah ditagih ki tanggung jawab Mas, wong utang wajibe nyaur. Nek duwe, lho, wis ora duwe semoyo. Ngono lho. Sik to kowe jane wong ndi to Mas? Iki agamamu apa to? Agamaku Islam. Lho, lah kok ora ngerti nek wong utang niku wajibe nyaur. Nggih mboten Pak Minto. Nyaur ku nek duwe, nek ora duwe. apa kowe ra isin nek bendina diparani? Lho, ora isin jak ngopi. Rokokan mesti lali ra nagih utang. Nyuwun sewu Pak Minto. Wong iki nyuwun sewu lho Pak. Wong nek kaya ngeten iki wong Konsepe ireng. beda. Wong ireng niku wong goblok ya Pak. Nah, Wong ireng tuh ora pengalaman wong goblok. Lah aku lho, mergo kulite ireng. Wong titeno nangger bocah ki lek kulite ireng mesti goblok. Goblok beda nek wong putih-putih mesti Nah. pinter. Contohnya niku tiang Jepang, tiang Nah, Cina. Cina. Putih-putih, Putih, pinter. putih. Iso gawe pesawat. Iya. Iso gawe sepeda motor. Lah. Iso gawe HP. Mergo kulite putih. Beda nek wong ireng iki mesti goblok ngeyel. Wong putih kuwi mesti Pinter, nek wong ireng. goblok, Pintere wong putih iso gawe pesawat, terus sepeda motor, gawe HP. kuwi mung benda mati. Tetep pinter sing ireng. Lho kok iso pinter yang? Kowe ngerti bedane pitik ireng karo pitik putih? Lah bedane. Pitik ireng iso ngendhok warna putih. Lah pitik putih iso ngendhok warna ireng. Dipikir ketoke ganteng tapi cengoh kowe. Ngetokno ireng ya mek telek. Tetep menang sing ireng. Yo ora iso ya Pak Minto. Tetep wibawa sing putih. Kowe ngerti ra kendaraan. Iki nek putih mesti miyayeni wibawa. Contone kendaraane Pak Minto sing anyar. Wah, anyar parane putih kae sapa to kendaraane kok putih miyayeni kagungane Pak Minto. Miyayeni ireng. Putih, Mas. Ireng-irenge sepur akeh sing ngenteni, akeh sing numpaki. Lah putih ambulan ge ngemot batang ae kok. Ya apa ora? Pak, piye, Pak? Tetep menang sing ireng, Mas. Yo ora iso menang sing putih. Pagelaran malam hari ini selain penonton pemirsa mirsani wayang kulit, mirsani dagelan, mirengke yoga, mirengke gamelan. Iki mirsani sinden. Lah nyapa? Dalam batine penonton, dalam batine pamirsa mesti ngrasani nggih Pak Nah, Minto. mesti. Ya ampun sindene Pak Minto kok putih-putih. Putih-putih. Daeno kae rasane piye yo. Nah, kok ketok resik-resik ngono. Resik-resik nek bengi, sampean ngerti nek awan. Kan awan Oh iya biar rupane iso ribuk-ribuk kabeh. Iku paribasane jangan bening dipangan tekek. maksude. Rupane glowing sikile mlethek ngono. Ketoke bengi niki pancen putih. Kowe pamer sindene Pak Minto putih-putih. Putih-putih. Dadi wong lanang nyawang ya ampun sindene Pak Minto kaya kok putih-putih dane yo. Nek tak ngomongi. Ana apa, Tetep Mas? menang sing ireng. Menang sing putih. Putih yo sindene Pak Minto kaya niki. Nek wong lanang nyawang mesti tetep goleki barang sing rupane ireng. Kuwi mesti. Napa nggih, Pak? Mbah, aku ndak melu-melu aku. Wis to, kowe percaya karo aku. Wes aku ra melu-melu lek nebuk perkara ireng. Mulane nyuwun sewu, Pak. Wong wedok awake dhewe dadi wong lanang kuwi kudu eling mula bukane kawitan. Mulane kenapa ana bersih desa? Ana bersih desa. Kuwi mergo mengeti utawa mengenang ngawiti sing ngawiti buka bumi alas ana ing desa Sukorame. Bibit kawit. Mulane sing sepisan niku paling penting, Pak. Ngomongi, Pak. Heeh. Dadi pisanan Urip kuwi mung mampir ngombe. ibarate mung sepisan. Sing sepisan kuwi sing paling enak. Nek sing bar liya-liya kuwi ra enak. Percaya apa ora? Lho, Ya ora Sik, percaya sik. to, Mas. Kok sing sepisan sing paling enak, bar-barane ra enak iki piye? jenengan percaya mboten? Heeh. Jenengan duwe mobil anyar. Enake niku nek pas numpak sepisan pas pertama kuwi. Plek, enak wah numpak mobil anyar rasane kaya ngene. Tapi nek wis suwi-suwi rasane kaya numpak bis bagong. Wong setahun rong tahun kok numpak bis. Lah, mergo sing sepisan kuwi paling enak. Jenengan maem. Sing paling enak ya pas sepisan niku. Ndak ngono aku. Lho, Sing paling enak mesti tak kerekne. tapi kan sing sepisan niku jenengan ditambahi ping pindho ping telu mesti kuaraken dadine gak enak. Oh iya. Jadi nek heeh. Jenengan duwe bojo ayu. Sing enak nggih pas sepisan niku, Pak.
Lah kok iso Sampean duwe anak 4 5 ne bayuh rasane wis gak enak belas lah. Niku tenan niku. Nah, pertama di bojo nom ayu niku enake sepisane kaya rumah saku ngombe susu cap nona. Maksudnya itu manis dan ada gizinya. Tapi nek wis di anak 4 anak 5 niku kaya ngombe susu bendera, Pak. Kok iso susu bendera, Mas? Klewer. Niku saestu. Nggih apa mboten jenengan? Heeh. Lah kayak contone bengi iki lho. Piye sik. Sinten iki, Pak? Iki anu Mita, Hani, Dia, Lilis Karlina, Luki, Luki Tasani, Punjung. Punjung ada Mbak Sulis, ada Mbak Imas. dan Buah Salosa. Sindene jenengan. Sapa sik. Kowe kok ngawur baso alus saiki pemain bal lho Mas. Kewedi lho. Poh. Golek bojo iki kados niki lho, Pak. Lho piye bojo Contone sing ndi? Kowe nek golek bojo sing ndi? Lho nek kula ya biasa ta Mas, seleraku nggih. Contone nggih Pak Lilis. Alah elek. Golek bojo iki paling gak iki. Iki mesti sempurna. Nyuwun sewu Mbak Ngajak, Mbak. Lho. Kedua iki nek Pak Bondet ngerti iki serang arah mulih niki. Entek-entekane wani iki. Pak Bondet gak kuwi, Pak Bondet iki. Nyuwun sewu asmanipun sinten? Aduh, Piye, Be? Mesem ya kayak ngono. Nyuwun sewu asmanipun sinten? Namanya siapa? Piye? Namanya? Apa kayak ulek-ulek sabun niku? Mas kowe karo aku engko bar mulai tajak ning gone pasar kene iki tak tundasne ali-ali. Bisu. Ah ya Tapi lambe kene tok to sing bisu. Liyane lak ora to. Aku nek ngono kuwi. Ndak suka aku lho. Senengane Pak Budet, Pak Budet lah iki lho. Pak Apik. Budet iki mboten kersa kundur menawi Mbak Lilis dereng nyanyi. Halo. Halo Mas. Niki Pak sempurna. Sempurna tenan. Padha pilihan BB. Aduh Mas. Padha pilihan B. Asmanipun sinten? Lilis Mas. Dalamipun. Aku kok gatel tuh Mas. Aku kaya dilebung rawe lho Pak. Anu dalamipun pundi? Celak mriki mawon Mas. Teng Bandung. anu nyuwun sewu teng mriki kan. Aku dah Nggih. diterne lho. Oh, nek bengi jeng ben nek kali kula gitu. Jenengan yo gatel Mas. Aku sok gila ngono. Liyane. Ora ono sindene kok paminta kok rekor kok ya Mas. Liyane dipilih-pilih. Mongko mau budal iki ya ora apa-apa lho. Jane nggih saya, Pak. Budal mau ya sempurna Nah, iki banget. Pak, ketinggalan mriki, Pak. Wah, iki sik prawan iki. Kaya Jepang iki, Sik Be. prawan. Wah, apik tenan saiki wis. Bodine kaya angkrang. Wah, tenan. Angkrang iki napa to, Pak? Angkrang iki kaya semut sing gedhe abang kae. Oh, nyangkrang ngene Ah. kula. Wah, iki tukar tambah karo bojoku tombok vario siji wani aku nek iki tenan. Cara kon milih bojomu karo iki milih ndi? Alah, milih iki to tak kei warung barokah lho karo aku. Asmanipun sinten? Heni Mas. Hani. Heni. Iya. Kayak madepor ini ya. Saya kok anu dalemipun pundi Mbak Ani? Kula campur darat. Piye, Be? Campur darat. Campur darat. Walah, Ya tiba ampun. wis ngendhok, Be. Pun Walah, Iki jane sinden apa bebek iki lah. Iya ta Pak, sinjene sampean iki Pak. Iki api. Be. Niki tasik peran Pak nggih. Sih, Iki cara tombol umure sawah kowe sik gede, Be ya. sik 19 iki. Tenan iki. Janggute piye, Be? Sik enteni sik dajal gerakane piye. Sik gatelen ra. Sempurna. Iya. Sempurna. Kaya rokok. Be. Asmanipun sinten, Mbak? Asmanipun sinten? Wita. Walah kena penyakit ayan, Be. Dicek lho, cek lho. Wih, angger nyedhik wong lanang ayane kumat. Be. Seduk. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, malah disuntik. Oh, suntik. Disuntik, Duk. Ci.
Pantes kok loro. Wis aja milih kowe, aja milih. Alah, mah dipangan petek manayan ku. Liyane. Nah, iki mau budale bareng. Nek niki masih apik, Pak nggih. Ora nek cacate bocah iki. Wah, Lah kok dalu niki dados cacat sedaya to, Pak? Tes, selamat malam Mas TB. selamat malam, Mbak E. Renyah. Gimana kabarnya? Baik. Kok tambah ganteng? Mbak Lilis. Ayo bubuk. Duh, kok ayo bobok piye to? Bubuk awake dhewe ben bisa bermimpi yang indah. Ojo ngono to, Ayo, Mas. sampean upomo Nggih, Mas. Aku jombok jam laku, Mas. panggungnya Pak Minto iku rumah saku ya bapoh. Anyar ya, Mas. Nyuwun sewu Mbak Sulis. Nggih, Mas. Umpami ngaten ayu-ayu sitoke bosok kayak gitu. Terote genti ku, Be. Wis ngene weh tagih sayembara. Piye? Maju kabeh jiro lupat mong sakne maju kabeh. Oh. Arep kono apa? Kula golek bojo, Pak. Heeh. Tak gawe lakon Joko Tarub. Nyolong selendang, sapa sing selendange dicolong ya kuwi wis dadi bojone. Wah. Dadi kabeh apa sak perangan? Sedaya, Pak. Oh iya. Minangka dadi widodari nawang kulon nawang sih. Ya. Ki nggawa kain, nggawa kain. Nggawa kain. Ayo. Ceritane aku kok kowe adus ning gone kali, ya toh. Sendamu tak colong. Lah sing tak colong kuwi sing dadi bojoku. Lah, Bah. iki. Ayo kene, kate kabeh. Lagune perahu layar nggih, Pak. Perahu layar. Ya. Yo, kaya apa? Perahu layar dados. Ayo atus sabune mau ndi ya sabune? Adus kene dicepoti ngapi ya slindange. Ayo dicepet tak deleng kene nggon aku. Yen mbok kok ndokon ndi? Kosokan yo, lilis dililis ki. Yo kosokno iki no gegerku gatel lho yo. Iki lho sing rada ngeser. Nah, iki sing ngarep. Tumo nek widodari kok kudisen niku pengen. Widodari ra duwe penyakit gatel. Sindangmu sing ndi? Sindangmu sing ndi? Kene kabeh lho. Ya wis ki komplit. Ayo adus siji-siji ya adus. Jebur. Ayo adus adus. Aduh. Iki wis padha adus kabeh to. Wes. Klamben ayo klamben. Klamben wis mbok cepoti kono. Wes cepot iki. Kowe aja nginceng lho, Lek. Iki lho Lek gebos nginceng amake dhewe yo. Adise di live streaming ora? Adus kok di live streaming iki. Ora. Ayo wis padha adus. Ayo mulai swati Ayo. Nekku iki. Ayo. Delok ping mesti wayu ta. Wangine. Todok. Loh. Selendangku ana ngendi? Ayo bali. Kok ora ono iki selendangku nang ngendi? Mbak Yu, aku aja
apa? Iki lho ning kene iki lho. Cacahe ngawur gede. Iki lho Pak selendangmu lah. Ceritane iki piye? Ceritane ki Sampeyan nyolong ki- selendange kene. Sampeyan ki nyolong selendangku. Sumpah ora aku lho, sumpah. Aku mau pengen nyolong selendang iki lho. Ayo tanggung jawab lho. Sing aku ki urung munekne sayembara kok. Kok dadak Urung muni sayembara, Bek. Mosok selendangmu iki lho. Mosok aku nyolong selendange son horek aku. ya pokok gelem ra gelem ya dadi bojoku. Torororok. Kepram lho. Ya, yen pancen kaya mangkono, sing sapa wae sing bisa nemokake slendangku yen wadon bakal tak dadekake sedulur. Aku ora nggawa selendang kok kon nggawa selendang. Ora, mau aku. Lamune. Ora. Tenang, Sing jebuk apa iki mau? Titip. Titip piye? Enak-enak. yen Bulan, jalan hah? bakal tak dadekake bojo. Dok. Jauh yo 5 menit ya, Pak. Ora. Loh, Mas, kuwi slendangku lho, Mas. Sampeyan to sing gawa. Ayo wis dadi bojoku wae. Engko sik to. Loh. Aku sik mahasiswa lho. Piye to, Adek? Karo bapakku entuk rabi ora entuk piye? Ketapruk iso. Ketoprak, ketaprak. Iya, Bek, ceritane ki ngono. Iya, sampeyan ki dadi bojoku. Sing tak incer ku sing iki lho. Loh, gelem ra nek sebareng ki yo tapanen lho, Mas. Kowe iku gak dadi mboke widodari to? Lah aku yo sedulure nyapa mboke. Lha widodari lemune sakne nek munggul piye lho? Dadi kudu tanggung jawab. Yo, Krana tanggung entukmu jawab. widodari ya kuwi saiki digandrung. Iki wong ora Ayo. ngumpul iki kok ki ambles bumi kok ya. Kok iso ambles bumi to, Mas. Widodari. Ayo. Dadi iki aku dadi bojomu. Dadi bojone. Inggih. Sendangmu warnane opo selendangmu iki? Lah sing Nyapa to? Wae arep-arep yo wis aku ngono lho. Iya. Anu ngene ya, ngene ya. Ngene ya batal. ayo Kamu mak- dipangku bojone iki dipangku nek tresno tenan ki. Yo Cangkemmu ngono. tak tapuk pisan lho. Aku ki Sing gandeng iki tak pangku, mos aku mangku kulkas ini. Mas, kowe ngerti apa ora? Iki mau Mbak iki piye, Lek? Matur. Sapa wae sing dak nemokne selendangku Yen wedok bakal bakal tak anggap sedulur, dene yen kakung bakal tak paringi dhuwit lho. Dek, oh kuping Ora. arep dipek bojo wong jenenge pek bojo. wong jenenge bebojoan iku dipangku mergo sah agama lan negara ikhlas. Ah, aku ki Yo. gandringen. Gandrung. Iya. Wis mir sing enak. Sing padha irenge. Gamelane ya, Nggih. Sendro Mas. Apa? Waktuku kecil aku tak tahu yang mentil-mentil. Gila. Gancak aku sok Piye lho, Mas? Kuwi wedoke dhewe ya padha melok koclok kok. Sendro Mas. Woi. Betul. Rukun Islam. Kok sing serius ngono lho. Iki gandrung apa dakwah? Nadyan wujude mung peksi. Ibarat manuk aku ki apa to, Mas? Kandangi. Lho. Kok kadang wedi. Ya manuk apa bluluk apa blekok ngono lho, Mas. Kacer beo. Kacer. Cetok. Sing arep sing ndi to iki jane? Piye to, Mas? Lha iki arep karo guriuk padha kabeh lho. Ya padha awake. Ra entuk Model bonggol jati yo ngene iki lho. Yo tak contone. Wong ayu. Iki lho, Bek. Kowe enak milih. Aku sing entuk warung barokah. Nah, iya. Terima. Dadi wong lanang ki sembodo bisa ngangkat sembarange. Contone ki ngono kuwi ayo. Ayo coba. Aduh, kene. Diangkat, Bek. Bojomu dikon mlayu mrene. Ayo diajeng garwanipun Kakang. Ayo nyaket rene wong ayu. Ah, tangane plek kene, jelik gembos. Nah,
Aku yo ngangkat iki. Iya. Wis aku Piye? Mau enak bugenuk aku jane nyapa karo iki barang. Ya terima-terima enek iki ngono Mas. ayo. Eh, Aku golek cekelan. Cekelan iki kene. Diwarai Pit, nek ngangkat ki piye diwarai? Warano Mbak Pipit, warano Mbak Pipit. Sapa contone? Lho, iki TB. Ya TB kuwi jajal, coba diwarai lek ngangkat Nek ngene. kapan aku contohnya ini lho Lajar Pit. Tak gawe caraku ya. Yo. Sing penting romantis ya, Dik ya. Yo. Nggih. Nadyan wujud timong peksi. Piye to, Mas? Bebet. Ngawur. Sindanmu dipadakne debok Pak. Yo, diselingi ditembangke podang kuning. Ya Pit, kaya ngapa? Dados yo. Lempuh kok ngakas yo. Mbak Pipit podang kuning. Podang kuning lho. Disayang. Kula? Iya. Nggih. Podang kuning diajeng. Mbak Punjung, dikancani. Podang kuning irama akustik.
viral setunggal loh Pak. Napa Mas? Wah, ternyata sindene Sekar Dadungi viral Mas. Betul sekali. Perkara Velocity anu grigis Pak. Iya Mas. Wah, piantun menene jajal Velocity kae piye? Coba Mas. Iki karo ngatike lungguh sik. Nah, ben dipirsani piantun mriki nek saiki usume Canoman kan Velocity nah. Iya, tito kalah. Grigis ya Dik ya. Sawir atau metu iki. Jajal piye, Dok? Kari manis kurang manis tambahi gula. Kian ngono tak tambahi sing anyar. Mas jamane duk tek jare pilas. Ora cepet. Ya, terus. Grek kari manis, gitu ya. Tak tambahi ngene, Dok. Bar iki ngadeg kabeh ya. Ngene, tangane ngene sik. Yo Mas, ping 3 munculan Mas. Ayo. Gapat. Manis kurang manis tambahi gula ya. Ayo kate. Iki bar iki pemusik nek iki pemusik gentenan. Kabeh kudu iso ngerti kabeh. Kowe ya. Duk trek. Hop. 3 kali terus mandek kari manis ya. Yuk. Sik ben bareng dhisik. Oh susumen iki lho kok. Ping 3 duk tek kari manis kurang manis tambahi. Yo, yang apa? Ayo. Saya Mas Catungi Mas, iki ben digawe konten iki ben FYP. Jano. Sekar Gadungnya ayo. Wis. Gapat. Kari manis kurang manis tambahi gula. Wis jare kok mikir sing kuno. Lilis kene. Ayo kene. Sapa Mas? Lilis kene. Oh, Mbak Lilis. Nah. Ayo, iso. Harus. Duk kari manis. Ya. Yuk, siap. Salah potong 50. Wis. Ayo, gapat. Tiru. Sik. Diomong iki ta sing breset. Duke kene. Duk. Gapat. Ya. Kari manis kurang manis tambahi gula. Asik. Wis jare kok mikir sing kuno. Drum tok kabeh Velocity. Ya, duk tek. Wah, apa musik itu? Manis, kurang manis tambahi gula. Ayo. Mas ya. Ayo, iki pendek, gitar pendek. Jalan sik. Ayo. Jiro lupatmu sing ora mek sing drum tok. Yo. 3 4 yo. Mas iki ora tahlilan yo. Kowe kon Velocity duk tek. Iya, drame tok gak sampe lu. Ayo ya. Hitungan ketiga 4 langsung ya. Gapat. Yoko tulung yoko sampai kalah karo kira ya. Ya apal ya. Duk tek. Ya Pak Wanto, matne Pak Wanto. Dong to nggih. Wis, iki gak iso. Ya sindene karo ngiringi Pak Bundet katuran munggah ana ing sasana. Oke, Pak Bundet. Bapak Kades, dalasan Ibu, Nggih. dalasan Bapak Dewan diaturi minggah panggung. Yuk. Gapat, yo. Monggo Pak Bundet, Pak Samsu. Kari manis
kurang manis tamyai kula Pagi patone wis monggo. yo wis dong riko mikir sing kuno Ayo Mas Bondet, ayo Mas. kurang manis tamyai kula Asik. wis yo wis henti pikir apa kerasa Maneh. kurang manis tamyai kula wis yo wis dengeri kok mikir sing kuno kari manis kurang manis tamyai kula wis yo wis bang dipikir apa kerasa kerikis satu udian kerikis saya suwe hater klucuti aku wari nangis opo tahan dirasano Legase, legase, legase. Nah, Selamat malam Mas Bondet. malah. Alhamdulillah. Saged sowan mriki. Nggih. Anu tasik ponakipun Pak Samsul nggih. Adik. Adik nggih. Adik. Wah, luar biasa. Setunggale mau Pak Jayeng. Pak Jayeng Nggih, tidak tasih Surabaya. sederek Mas. Keluarga petarung nggih Pak nggih hebate niki lho. Terae dados sedaya Pak keluarga petarung semuanya. Nggih, menika pancen jumbuh kelawan dawuhipun Bapak Kades. Nggih. Teksih saudara. Wah, hebat. Nggih. Ah, Pak Bondet. Nggih, yen wonten dawuh, monggo Mas Monggo, Dewa. Pak Bondet. Niki Pak TB. Nggih, Pak jenengan Titip seket. jane kayak kuis Napa? Kagem penonton. penonton Oh, nggih. Berapa orang, Pak? 5 orang. 5 orang. Pak kula dereng lho Pak, liyane pun sedaya lho. Aku urung entuk dhewe. Kowe ku tak jalukne kok iso ndereming. Jalone mbok korupsi no. Kula nyuwun anu, mbah-mbah sing umure 50 tahun ke atas. Nah, Monggo mriki. Nggih. Mbah-mbah sing umure 50 tahun, 50 tahun Mbak, munggah. tidak harus Monggo mriki. Mbah. 5 Monggo, Mbah. orang. 5 orang, Nggih. monggo, monggo. Nggih, Mbah. Mbah wedok mboten napa-napa, Mbah Mbah wedok. Mbah wedok mboten napa-napa. Ayo, mriki. Sing Nggih. umure 50 angsal anu, King Pak Dewan, monggo. Nggih, leres. Monggo mriki, Pak, mboten Mas napa-napa. Budet. pun. Wah, Nah, niki entuk rezeki. monggo Mbah, bengi-bengi. ning kantor rezeki Mbah. Monggo, Mbah. Satu, sapa iki? Mbah mriko, monggo mriki, Mbah. Monggo Mbah. Lah niku Pun santai mawon iki. payunge anu Mbah titipne dulure se Mbah. Ayo. 5 orang. 5 orang. Wah, hebat nggih Pak Minto. Nggih. Wah, Mas Bondet menika wah. Nah, mriki, Mbah. Nggih, Amit. amit Mbah Kakung. Mbah Kakung. Nggih, monggo. Nah, iki wis. Nggih, ayo mriki. Ayo, lah. Mriki, Mbah, radi mriki, Mbah. Baris riyen, Mbah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ayo, mriki, Mbah, radi mriki malah ya. Nah, jenengan kok pengen mepet sinden itu, Mbah. Bener. Nah, Mbah, berijeng dalu, Mbah. Nah, Nah, nyuwun sewu. Baris riyen. Nggih. Asmanipun sinten? Syukur. Maskur. Yuswanipun pinten, Mbah? Umur. Umure 59. 59, alhamdulillah. Piye, Be? Barokah 59, Mas. Nggih, niki Pak Maskur niki setunggale. Maskur. Nyuwun sewu. Pak Kairan Pak Kairan. Yuswani pinten, Pak? 65. Dalemipun pundi? 65. Oh, tasik mriki nggih syukurane Syukurane. nggih. Lajengipun menika paring asma sinten? Pak Samuri Pak Sawuri. Yuswa Yuswa. pitung dosa. Oh, 70, Wah. Pak. Kok ora ketok lho, Pak. Sampeyan kaya umur 29 lho, Mas Anggo. Lah wong kacek setahun lho. Wong kacek setahun kok ya mbok nduk. Mriki setunggale. Lerek mriki Kula Sutarji, Sukarji. Yuswanipun Sutarji. pinten, Mbah? kelahiran 49. 49 niku nek ditambah niki 97 nggih. Lho. 66. 76, 76. 76. Eh,
Segale niki Pak Eri. Pak Kamto Pak Kamto, yuswanipun 61 61 dalemipun. Melisler. Nggih, niki badhe angsal bebungah saking Pak Dewan, Pak Nggih. Bondet, tapi syaratnya wonten. Syaratnya apa Yang Mas? kedang ngene. Duk tek duk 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 tek. Ora ketang salah rapopo. Betul apa lah? Harus niku, harus Pak. Ah niku. Sik, kene kene. Sampeyan sing Bang, Mbak Dia. Sakit ki lagi, dokter lagi. Mbah, jenengan ngerti kula. Nggih. Yuk. 3 2 1. Yuk. Ayo. Mas, ayo Mas. 3 2 1. Yuk. Tek duk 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 tek. Sampeyan koyo busak doro ya. Ngene lho, Pak. Duk Iki digegem Mbah tangane, Mbah. Kene. Anu, saya yang menilai mangke Pak Dewan lho. Pak Dewan nggih. Nah, Nggih. mereka dinilai. Duk tek duk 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 tek duk tek duk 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 tek. Lah niki lho. Tangane digegem Bang nggih, Mbah. Digem nggih, Pak. Ayo. 3 2 1. Iki nek iso Boten sampean kok sok ngene-ngene apa to, Pak? Ngene kok sok ngene-ngene. Sampun Mas TV, Nggih, sampun. sampun niki. Kayak pertanyaan setunggal mawon dijawab sami. Oh, nggih. ngaten. Jenengan kang paring pertanyaan, Pak. Nggih. Sinten Presiden Republik Indonesia? Sak menika napa sing Sak menika. Prabowo. Wah, dap Nggih, Mbak. Pak Browo. Sapa Mbak? Sapa Mbak? Sik ora ditakoni, Mbak, atur ditakoni. Dede. Dereng ditangkleti. Siapa Presiden Republik Indonesia saat ini? Pak Prabowo. Prabowo. Oh, Prabowo. wis ta wis muni nek kedawan untu kok jebuk tekoki to bebek iku. Kalian saya bagi. Siapa Presiden Indonesia saat ini? Pak Prabowo. Sanes Prak Prabowo, tapi Pak Prabowo. Sinten, Mbah? Pak Prabowo. Ya, wis. Pak Prabowo. Pak Prabowo. Lah, Nggih. Pun siapa Presiden Republik Indonesia saat ini? Pak Prabowo. Oke. ngapal riyen lho, Mbah. Siapa Presiden Kutub Utara? Pak Prabowo. Kutub Utara. Indonesia. Presiden Republik Indonesia saat ini, Mbah. Pak Prabowo. Ya, nggih. Asmanipun Pak Dewan iki sinten? Sinten, Mbah? Tugas. Bundes, Bundes. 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 Bah, jenengan iki Sampun, Pak. Wah, apal saya Pak niki. Wah. pancen nika panjenenganipun Pak Tony menika piantun sing anu kok Mas. Sembodo menika wah piantun seneng sedekah, seneng weweh. Nggih, hitungane muga-muga Pak Bondet pun paringi panjang yuswa. Nggih, nggih. Siap, Wah. Pak. Nggih, matur suwun Oke, sanget. matur suwun. Monggo Wang Suri, ayo Wang Suri bali meneh. Duk tek duk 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 tek duk tek duk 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 tek duk tek duk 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 tek. Diapalne Nggih, matur suwun Mas Dewan. Nggih. Engkang sampun kepareng nderek partisipasi. Leres, Lagu lali janjine, yo bocah papat jemeneng kaya ngapa? Langsung dados. Waktuku kecil aku tak tahu yang mungil-mungil. Ku sentil-sentil ku kira pentil, gak taunya pensil. Waktuku tolol aku tak tahu yang nongol-nongol. Ku senggol-senggol ku kira botol, gak taunya pistol. Tembak-tembak dor-dor-dor, tembak-tembak, tembak-tembak dor-dor-dor,
lali janjine wis diaturke. Coba ki tembang sak banjure. Iki ana pamundhut gending tak wacane dhisik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Dalang nyuwun tetembangan manukmu ora manggung. Tetembangan menika kula kirimaken dhateng Mbah Lurah. Desa Jajar Gandusari mugi enggal wani rabi. Waduh. Iki request lagu Cinta Rahasia Mbak Lilis, request dari staf marketing Partai Gerindra Desa Sukorame. Oke. Ya.
Nah, coba iki uga ana sing lumantar WA. Iki ana sing ngersake jahe pongan. Kaya ngapa? Ana sing ngersake jahe pongan walang kekek. Wah. Diaturke dhisik Mas, kaya ngapa? Monggo, monggo. Walang kekek Mbak Hani sing kepareng joget. Langsung Mas, yo kaya ngapa dados? Wonten salam saking Mas Ebeng Hermanto. Katur Bapak Kades Gandhu Sari. Mriginipun ingkang wonten Sukorame Bapak Kades. Dadekke kepelut versi tayub Mas. Bapak Kades Sukorame ugi perangkatipun ugi Bapak Sutar saking kawula Bapak Bayan matur sembah nuwun.
mundhut gending saking Bapak Bayan ingkang dipunaturaken kagem Bapak Kades Sukorame dalasan prangkatipun. Menika ugi wonten request tembang Mas Andi, Mas Lindro. Nggih, Pak E. Ngersake Tombo Kangen. Menika saking Kaur Keuangan. Oke. Kaya apa? Mbak Diah karo sapa? Diatur jumeneng langsung mawon. Yuk, kaya ngapa? Dados. Sekar Gadang Indonesia. Najo. Ayo bahan. Tampil aduh iki. Tampil. Tombo ngantuk. Sukorame selamat malam. Ayo. Mesopo wis lali sliraku. Semono yen tuan karo aku. Pancen wis suwe ra tau ketemu. Wis sak mestine lali aku. Mas mumpung saiki ketemu. Jogetan tetepangan karo aku. Dadi tombo gaweku kangenmu. Bali eling nalika iku. Sepi rasane waktu biyen ojo dhewe nglangot terus.
Mas Andi, Mas Lindro menawi kepareng badhe matur, monggo.